Lek terus Aja. kowe tak sikut pisan. Demen. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Iki lho. Nah, ngono lho, Pak. Ngono lho. Tak jotos lho. Sing dirabeki anake jenenge sapa? Iki acarane apa? Acarane bengi iki kemantenan. Eko gendeng. Wah, iki dipirsani piyayu akeh lho. Lho anu niku. Nah, niku. Kowe kok merintah-merintah aku ya apamu? Cek. Apamu? Niku ora. Ora, sesuk tak. Jotos kene. Masamu kaya bagus-bagus. Banyak. Banyak. Bang plong iki lek sing nembange panjenengan menawa kok geter suasanane Alah Mas. diaturi sedaya menika gumantung saking kru-kru panjenengan, Mas. Iya. Wah, jan elok sanget. Elok sanget tur mbingahaken sanget. Dalu niki. Dalu niki saestu, Mas. Iya, ditimbali karo panjenengane Bapak Bapak Sukarni, Tarmani. oh Pak Tarmani nggih. Heeh, Pak Tarmani. Pak Sukarni lah ya sing ngenane to. Iya. Pak Tarmani. Nggih, Pak Tarmani. Nggih. Mula alhamdulillah Pak Tarni anggenipun dalu menika ngekaraken Kang Putra, mujudaken syukur ingkang maha agung. Iya. Katitik sedaya warga masyarakat wonten ing Demuk dalu menika nderek ngestreni, nderek urun donga dumateng Bapak Tarni sak keluarga. Tarmani. Kok pakai Tarni. Sinten? Bapak Tarmani. Nggih, cilikane. Pokoknya kelingan Tarmani ya. Angke, Iya, Pak iya. Tarmani. Heeh. Kok iso. Mula alhamdulillah. Kula niku kaya nyuwun pangapunten Mas. Pripun. Jan kaya temu kangen nek kalih piyai ngriki. Diaturi kok. Cobi panjenengan pirsani sing mirsani kaya ngeten niki. Leh ikhlas anggenipun lenggah wonten Tegalan niku. Ya. Niki nek mboten piyai sing kagungan penggalih atau kolbiahnya itu ikhlas saestu. Ngeten lho. Wah, jan ikhlas. Kamu kok linggo ning Tegalan. Sebabe nyapa kok linggone Tegalan? Mergo lek becek linggo ning kono. Mesti ngono. Ya ora kae bar buah terus rene ngono lho Mas. Nek alhamdulillah Mas. Ajeng kaya ngapa insyaallah mboten kok keluarganipun Bapak Tarmani. Nggih. Lan mliginipun warga masyarakat Demuk insyaallah keikhlasan tuan rumah dan keikhlasan warga masyarakat niki pikantuk hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ingkang dipun palakramaken Mas Andi kali Mbak Endang. saged dadi keluarga ingkang bahagia sejahtera. Amin. Ya. Ping pangajab kados mekaten Mas. Heeh. Mula niki wonten Demuk jan kaya-kaya kula niku kangen Mas. Pripun? Panjenengan saged mlebet mriki to? Nggih, saged. Kula ngojek kok, Pak. Lho. Sebabe Ah mobil ra iso mlebu ning kula peksa. Wonten ning saged mlebet mriki. ya. Lagek mlebu mudhun mobil wis dipapak tutik. Jono? Tutik Jono, tutik tukang masak ya lho. Gua ceret dinteni wong pawon dadak ngejak foto barang. Ya ngoten niku bot-bote le seneng karo panjenengan. Seneng ya seneng ya. Lah wong tak kon gawe minyak wangi. Ambune jan koyo wong pawon kae. Wes aku jan. Ya ngono ki jenenge panjenengan iki pejuang tanpa tanda jasa lho Mas. Tak estu tanpa wonten piyayi-piyayi ingkang wonten pawon. Heeh. Wah jan kaya-kaya mboten saged ingkang leladi dalu menika. Saestu. Mas. Regengo sing ngarep. Weh, Rameo tamune Nah, lek niki. pawone iki apa jeneng ndak sukses Mas. saestu. Tuan rumah ki ya rumangsa bingung. Kula kalih Mas Kluthuk teko duk rokoke Ji Samsu sampurna kalih Ji Samsu kalih. Hebat. Lodone dicepake teng ngandhap sedaya sak segone sak buah-buahane. Nah. Hebat. Metu teh lali ra dikeki gula. Ya tutik iki sing. Yo tutik kuwi sing kleru tutik kuwi. Cangkik mikir pota-poto. Apa? Lho aku lek nang kula lek main kene iki piye, Pak? Demuk iki kaya dulur kula kabeh. Diatur ya. Kula niku sapa kula ya ngriki. Kula niku dolan kula ya ngriki. Dadi demuk niku nang sewu. Kula kalih Pak Tarmani. Niku nggih nembe sepindah menika kepanggih mergo napa Pak Tarmani ngasta wonten ing Malaysia. Malaysia. Tapi menawi kalih Bu Samti, wah, kaya menika saestu lho, Pak. Bu Samti niku setiap kali enten wayang, kala wingi kula teng ngene dusun putih niku ya melu demuk. Demuk niki to, dusun niki Bu Samti nggih mirsani. Kala wingi enten pengaosan teng mriku Bu Samti nggih rawuh. Nggih. Tapi memang beda Bu Samti iki. Biyen saurunge digawe ya. Nggih.
Pilek nonton wayang itu sederhana. Oke. Pengajian ya sederhana. Leres. Begitu duwe gawe. Wah, Ya sederhana ya, Mas. oh sederhana piye? Jos ya bener. Penampilan. Lho, Apa nyusun biasanya apa salam tamu? biasanya salaman karo aku mek biasa. Biasa. Bu Samti lho, Mas Jon, nggih. Biasa, ngene ngelit. tok biasa. Saiki mau duwe gawe rada beda apa? Pripun, Mas? Mas Jon. Aduh, kados pundi kabaripun? Saiki nggih. Oh. Saiki. Oh, karepe tangane rada kesel apa? Dudone gelange gede-gede Pak. Kowe iki pancen jari payahnya Bupati. Jere payah. Payah. Heeh. Ayo, jari payah ki tangan kesel. Ki lho omong tempo contot ae. Mas, Nek. sing lebih istimewa lagi. Istimane bose to. Heeh, juragane Mas. Panjenengane Bapak sapa? Wis to. Limpotong. Iki sing diarani juragan sing seneng karo pegawene. Bos Victor. Bapak lim rambut menika. Limpotong. Lem potong kok iso. Lah iya Lem potong. potong. Lah ya Lem potong. Master Limpotong. Ayo potong rambut, lim potong rambut. Ya sing apik lek nimbali Bos Victor. Bos ngono Peter, bae. Bos Peter. Oh. Lim potong. Hmm. Ini bisa dinamakan bahwasanya dadi anak buah, kuwi lek nyambut gawene tenanan, insyaallah juragane bakal tresno. Tresno. Amin. Nah kan nyatane beliau Bapak Lim Potong, Nggih. iki adoh-adoh ke Malaysia, neng kene mung ngrestoni, mung wehi donga, apa sing dadi gawene anak buahe Pak Eko. Kalau Alhamdulillah. Loh, kalau menyangkut dengan Pak Master Limpotong, pakailah bahasa Indonesia. Beliaunya mengerti, lek bahasa Jawa beliaunya tidak mengerti. Lim Potong itu cinta terhadap anak buahnya. Oh, iya. Dan beliaunya terhadap Pak Tarmani ini sudah tidak menganggap anak buahnya, tetapi sudah menganggap anaknya sendiri. Tadi Iya. cara bahasa Inggrisnya love stuff. Love stuff. Apa kuwi? Cinta kepada karyawannya ki love stuff. Kowe ra plak-plak. Mbok rasa digandeng-gandeng nih. Love ki apa? Love ki cinta. Nah, staff ki apa? Staff ki pegawai. Lah iya, Iya. tadi pegawene lem rambut. Lem potong. Iya. Wes pokoknya cintanya terhadap Bapak Tarmani itu Mr. Pitcher Oh. itu beliaunya kerso datang di Indonesia Ya. khususnya di Demuk di Tulungagung ini Hmm. menunjukkan apresiasi yang tinggi juragan terhadap beliaunya anak-anaknya Pak. Heeh. Ngoten lho, Pak Eko. Para karyawannya. Nggih. Tapi Nih, kata-kata ngeten lho, Pak. tapi Mula nun sewu, Pak. Kalau kita berbicara Pak Tarmani, niki saya teringat istri saya, Pak. Loh, ada apa sangkut pautnya dengan istrimu? Istri saya dulu juga kowe iki kok kayak kaya guru SD. kok kaya Kalau kowe pertanyaan petani. api jagongan Nah, kok malah. lah iya, ada Siapa apa? kan nama gurunya ngono. Iya. Kok Hmm. ngene, Pak. Pak Eko. Hmm. Jadi itu saya teringat histori perjalanan Pripun? istri saya. Istri saya bojo kula, Hmm. niku mbiyen yo tau nyambut kiring Malaysia, Pak Eko. Istrimu pernah ke Malaysia? Betul, Hmm. menjadi TKW Oh iya, apa TKW itu? Tenaga kerja wanita. wanita. Oh Nggih, iya nggih, iya. Tapi menawi Pak Tarmani menika nun sewu, Hmm. ting bangunan. Ah. Ya. Tapi karena istri saya itu istri, itu menjadi Baby sister. baby sister. Wah. Wah, Ning iya. mriko. Iya, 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 iya. Jadi Ngomong sapa, Mas? Ngomong. Ngedusi sapa? Dulang sapa? Upin Ipin. Ning mriko. Kowe tak tapuk lambemu kok iso. Kowe yo baby sister ki yo ngomong bayi. Lah iya bayi Malaysia aku ndelok sampe tekoni nyapot to jane iki. Kok iso upin-ipin ki. Terus yo. akhirnya? Akhirnya sukses Pak alhamdulillah. Iya. Tapi sak niki pun wangsul, pun kula pun rabi kalih kula akhirnya teng griya. Niki pun kula bukane usaha, Pak. Usaha Apa? apa, Mas? Buka toko. Alhamdulillah, Nggih. kayak minimarket ngono kaya. Ya tadi amon rasa cedak to. Iki mesti buka toko Pak Eko. Hmm. Dados alhamdulillah sakniki sukses buka toko menika omsete sedina menika saged 20 juta, Pak. Masya Allah. Wah, Jane Allah. sing didol apa toko meracang apa toko elektronik Lah nyapa apa dodol? toko kecantikan? Lho nyapa kok Ah dodol? buka toko ki. Buka toko ki maksudnya bojoku jam 3 isuk ngoten nika. Nggih. Betok kunci Inggris. Ah. Akhirnya toko tutup dibuka, Pak. Oh. Wah, ngerampok, Mas. Walah ngutil to. Kuwi jenenge bojomu ki ngutilisasi. Tapi lah buka toko. Ayo buka ki nek tak kira ki ngedep ngono kae. Buka toko. Ngawur wae. Pangapunten Mas Eko. Nggih. Mula dalu niki seneng-seneng Nggih. Pak Sinten Pak Tarmani. Pak Tarmani. Hmm. Pak Tarmani menika nuwun pangapunten. Hmm. Berbagi kebahagiaan yo ora dadak ngenteni, Ah. bersedekah yo dadak ora dadak golek-golek. Ah. Ini yang perlu kita contoh. Apapun perbuatan kita, apapun perilaku kita, wong kuwi yen duwe aja sok mulu-mulu. Hmm. Tegese sok dhuwur-dhuwur. Iya iya. Yo ngene iki sing digoleki. Mas, Pak Tarmani iki lek sampean onceki
artikulasi nama apa, Mas? Wah, piyayine mon Mendel mawon kaya Lah iya, justru Mendel itu oncek-oncekane nama Tarmani ki apa? Sampeyan apa Mas Tarmani. Ruduk? Heeh. Tar itu adalah Tarmani. Oh. Nyun pangapunten, Mas. Heeh. Tar itu adalah nun sewu. Beliaunya tidak akan gentar. Ya. Biarpun menghadapi lika-liku kehidupan manusia itu pasti ada gejolak-gejolak yang menimpa dalam keluarga. Ya. Manusia wajibnya itu mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Ya. Ini loh, Pak. Tar, Tar, tidak ma. akan. Ma itu adalah manteping kolbu. Iya. Antarane akhlakul karimah, jasadiyah, kolbiyah. Itu sudah dirangkum menjadi satu, akhirnya menuju keluarga yang berbarokah. Ya. Ni. Niatnya apik, niatke goleke seneng, goleke nikmat, kula bengi iki dintekke ragat. Iya. Ben kabeh ing pangajab ben slamet donya akhirat. Amin. Niki lho, Iki lho Pak Tarmani wis diartikan. Saiki garwane Pak Tarmani iki Ibu Samti. Oncek ana Bu Samti. Wah, lah kalau tak unceki bro dituthuk Pak Tarmani aku. Loh. Bu Samti kok ngunceki lho, Tegese jerone Bu Samti ki apa? khusus. Khusus Astagfirullahaladzim. Rada rene ta? Astagfirullah. Masya Allah. Astagfirullah. Bu, Ning arep Bu Samti kuwi Ya. paling tidak kaya garwane Pak Pak Tarmani. Tarmani, ya. Kuwi paling ora yen Pak Tarmani sudah saya orientasikan namanya. Lah, Bu Samti. Samti, kuwi paling tidak kamu juga ikut merasakan bagaimana rasanya. wong bojoku nganggur kok rasane Bu Samti. Jadi gendeng aja nih. Maksudnya Pak Eko itu kamu lihat Bu Samti. Wes mau tak delok lemundek. Aduh, piye ya Pak ya. Kene lho Mas Jo, Bu Samti. Bu Samti Itu adalah istrinya Pak, Pak Tarmani. Nah, bagaimana Bu Samti itu bisa kamu lihat secara detail, Sudah. ikut memikirkan. Oh keluarga aku ora tak pikir Bu Samti. Bocah kok angel. Ini, Lek Pak Tarmani wes mau gini lho, piye Bu Mas? Samti kuwi Piye? jenenge Samti. Samti. Sam karo ti. Ti. Kuwi nek diwaca Samti. Kepanjangane. Samti. alah. Kaya Ya. coba bet lho kono ya. Bu Samti. Heeh. Sam menika saka tembung sampun. Sampun kaleksanan, sampun kasembadan, mantoke utawa ndawuhke putrane sing nomor 1. Asmanipun. Iki sing iso diarani wong tua sing bertanggung jawab untuk mendidik kedewasaan kesejahteraan keluarga. Alhamdulillah. Insyaallah yen wis sampun dilaksanane, insyaallah beliaunya Bu Samti bakal oleh berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah amin. Ti. Tim menika saka tembung nun sewu. Insyaallah tidak akan mengecewakan. Wow, Tegese tidak. beliaunya ki duwe gawe ora gemen-gemen, ning beliaunya duwe gawe iki tidak akan mengecewakan tangga teparone lan keluargane. Nyatane terbukti masak sak menumbane, ya sik ngono hiburan sak mini gedene, insyaallah iso nyenengne marga masyarakate, insyaallah kabeh sing rawuh ing dalu menika bisa slamet donya lan akhirate. Amin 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 Wah, amin amin. Berarti doa dari Bu Samti. Loh. Juga minta doa dari warga Loh, masyarakat. nggih, Bos. Saling doa mendoakan. Betul. Lan warga masyarakat sakmene teko sing dalu menika niki saudarane ora mung ndelok wayang tok, ning melu tirakat. Tirakat paling abot menika wong Jawa sing darani melek, Bos. Melek. Melek ki tirakat paling abot. Lek Oh. ngempet luwe sik iso. Ning lek ngempet melek niku angel, Bos. Sing ngomong sing iso ngempet luwe sapa? Ngaku iki gampang luwe. Lah, berarti jangan nun sewu. Hmm. Jawane kurang tuwuk. Kok iso Jawane kurang Lakon, tuh? lakon. Lakonmu ki kurang jos, Bos. Kula niku nun sewu. Luwe iki iso tak empet. Weh, kayak gitu. Kula niku mangan nggih. Hmm. Sedina ngoten niku nggih. Oh. Isuk jam 4 niku lagi mangan. Papat isu. Papat isuk mulai ngeten iki kula langsung mangan. Mamam. Ngantek mengke jam 6 isuk. Wis sewengi mupet, Mas. Sedina sewengi lho kuwi. Iki kuping ngrungokno. Ngeten iki nggih. Ah. Kula lek ngempet luwe ya. Ah. Mulai ketanggapan ngeten iki. Ah. Jam 4 isuk ngeten iki mangan. Mangan. Ngantek mengke jam 6 isuk. Dadi sedina sewengi. Loh, ya wis jam 4 iki jam 6 isuk sesuk iki lho. Mangan nek. Lah, Oh. niku terakhir. Oh, alah, Rong jam. Kuwi berarti kuwi jenenge kowe iki luwe apa gragas? Baru mangsa aku dijak Ngomong ngomong-ngomongan. jam iso tak kira. Ngomongnya kasepuan. Jajal sing kok sampean ngomong niki mang melek iki mang piye, Mas? Melek ki nun sewu. Melek ki padha karo tirakat. Tirakat ki apa sing dijaluk insyaallah nun sewu. Awake dhewe gelem nuruti utawa ngetute perintah Gusti Allah, ngetute perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah apa sing dijakah bakal diijabahi. Heeh. Contohnya Contohnya ngeten, Bos. Ki ngomong tuweknan iki. iki piyai kene iki piyai religius. Lho iya lho. Piyai agamis lho. Acarane napa? Mantenan. Manten. Manten tapi ki ngekarke. Ngekarke Berarti tegese maune ya. ciut.
Terus dikarne ngono. Dikarke tegese ngene lho. Mantene diseneng-senengke ngono. Oh ya ning kafe lho jos mesti kuwi. Aduh, kepiye ya iki ya? Maksudnya manten loro kuwi diunggahke. Dikerek. Syukuran wis. Wah, wong Jawa ki ngarane nang kembar mayang. Kembar mayang. Ah, kuwi lho. Kembar mayang ki aja didelok kembar mayange ning filosofine utawa artine. Tegese kembar mayang kembar ki padha, mayang ki madhep mantep nindakake sembayang miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Oh, Seneng oleh dadi manten. Ning aja lali Mbah Marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala nyuwuna apa dimen keluargamu bisa bisa dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Iki. Wafiru ilallah. Nah, Apa kuwi? Kembali kepada Allah. Waduh, duh. rungokno, Lek kula Bos. niki seneng karo bojo kula niku sing kula senengi dhisik biyen niku mergo saka kecantikan kok, Mas. Aduh. Aku ki tresno karo Nah, piye to kuwi? terus bojo wae. Tresno bojo ki ya mergo saka kecantikan. Salah. Nyawang sinden-sinden mergo ayune sinden. Kleru. Lah piye? Wong wedok ki aja didelok saka rupane. Lho. Berarti sampean salah Pak Eko. Sing didelok apane? Nun sewu. Berarti lek rupa secara garis besar ki lek wong Jawa ngarani wujud. Wujud. Berarti tresno karo wong wedok mergo Wujude no. tresno karo omah mergo Wujude gede. tresno karo mobil mergo Wujude apik. kabeh ning donya sampean tresno mergo wujud. Piye carane nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud jenengan? Apik, bosone apik iki. Apik kuwi. Ayo, Perlu dikasih apresiasi iki. Wong iki nang endi dinggen ya, Mas? aja, Lho, lek terus aja. kowe tak sikut pisan. Demen karo sesuatu Salah. ki mergo saka pandangan pertama, Mas. Demikian selingkuhan. Demen karo sesuatu Oh, sesuatu. kuwi mergo saka pandangan. Dadi aku tresno Salah Pak Eko. Tresnani sembarang sing ana ing alam donya ki aja mergo apike, aja mergo ayune, aja mergo gedine. Kuwi salah. Mergo sampean ki tresnani kabeh mergo wujude. Sing tak takoni piye carane tresnani Gusti Allah sing tanpa wujud. Kuwi kan jenengan. Gusti Allah ki yo nun sewu senajan. Seto, lek tresnane karo Gusti Allah ki terus piye? Mergo yakin. Kabeh ki tresno ning alam donya mergo yakin. Tresno karo bojo mergo yakin bojo ki bisa nggawa awake dhewe urip sejahtera. Tresno karo mobil awake dhewe mergo yakin mobil iki ora bakal macet. Tresno karo omah ya mergo yakin omah iki bisa tanggo hidup rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Insyaallah yen tresno karo Gusti Allah mergo yakin uripmu bakal temu temen lan tekan. Wah. Awakmu kok pinter manen gak? Pinter ki Kayak sak. Kene iki ngaji yo bos-bos. Padahal kono otak-otak tok. Cangkemmu Ora iki. anger mlebu. Lah awakmu tau ning pondok piye? Mondok no. Pondok ngendi e? Pondok Ramadan saulan aku. Pondok itu wontenipun tebu coklat. Tebu ireng. Iya. Pondok tebu ireng. Ngene, pokoke donga sing apik ya, Bos. Tombok gontrol. Gontor. Dadi insyaallah mantene sing dikarne dadi mantene sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Bu Samti kalih Pak Tarmani dadi keluarga sing becik, sing Amin, apik amin. lan keluargane bose Mr. Tong, Mr. Limpotong. Limpotong, Utawa Master Victor. Victor kuwi dadi juragan sing apik, Amin. sing akeh rezekine, Amin. dindawane umure Amin. lan diparingi kesehatan. Wis, Alhamdulillah. donga sing apik meng ngoten niku. Lan penonton sak menembane muga-muga kabeh panjang umure, Amin. sehat awake, Amin. Akeh akeh rezekine. Amin amin. Ngene Lek iki donga sing nyata iki mau donga ngono Mas yo. Lek donga sing liwat tetembangan Mas. Tembang enek, Pak. Umpamane Enek, donga enek. piye? lho iso nembang tenan to. Lah, kene iki tau melu, aku lho baru nyanyi. Hmm. Nyanyi ndi, Pak? Ning TikTok sing delok loro. Oh gayamu wis. Anakku bojoku karo marang Iki tua. rek kemaki. Aku sing Alatmu dipundhut sik, alatmu kae. aku saiki seneng live TikTok. Ngapunten, Mas. Pancen anu jenenganku yo. Mancing kan niku. Jenenganku senengane jarak. Iki ketoke meneng diam-diam Ah, nganyut. iya. Wah, nggawa Loh. anu. Gitar cilik jenenge apa Mas? Jenenge iki Selo. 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 Cuk. Cok. Cuk, Cuk. cuk lele. Iya iya. Oh, iso Oke. malah saya Jal iki anu. kono, kena ora. Sik tak golekne stand mic. Ngene wae. Iki lek raning demuk ora tak tok ning ngene iki. Hmm. Salehne kabeh iki keluarga kula kabeh, Pak. Oh iya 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 iya. Tak tok ning. Ngene Adae- iki adae- rumah samu adae- gawa musik ini rumah samu piye? Piye, Mas? Nyewa. Weh. Iso malah. Ayo mbok yoso dhewe lho dagelan kondange koyo ngono kok. Kene Pak, kene Pak. Iki spesial nggon lek ku gawe sore. Jakrek. Hmm. Iki jane penyanyi apa sudut WC aku iki. Wis to iki Ora. spesial ki lho tak golek tak gawe ning Jenenge apa to lek sing tinggi ngono? Paralon. Mimbar. Ngono lah. Nah, Ngene. Lah, iki mau ora mbok benake to. Oh. Ngono lah ya penak to. Hmm. Lho, ya ora.
Mas Iko kok yo kayak ono alat. Iya lho. Dadi aku yo nggih alat dhewe, sampe nggih alat dhewe ngono lho. Oh kepleh. Ya. Lah. Kuwi kurang siset lho. Digolekne Kowe iki iso apa ora to Duk kok iso ngono jariku. Wis ngene ae. Nah, wis. Heeh. Kowe cotongmu lho. Nah, wis ngene lho, terakhir Ya. iso benakke kok iso. Oke, alate Mas Eko golekke. Aku yo gitar ndang apa, Mas? Heeh. Ayo coba. Tadi tembange anu to religi to? Tembang apa? Tembang tak kadek mic toh, ora mas aku kok ora. Deh, Iya to. Ngapa to kita? aku apa sing tak cekel? Nyekel tekmu dhewe ra iso to? Tek kok kancane iki lho. Kene ragat kok iso. Wah, Jajan sik Mas Putu. Jos masuk. Asik. Iki lek ra dipirsani bos ke Malaysia orang ini. Oh tenan iki request-e wit 3 tahun kepungkur ke Malaysia Pak. iya. Iso Jadi dijarono. dilebokne musik. Iki sok klitik-klutuk langsung timbali sana. Lakoni hukuman gantung. Ojek. Ah. Karo dene mlebu ndak kok ndak krasa iki piye to, Bro? Aku ra iki dina suwirang lebone. Ya, Bos. Oke, siap. Gitar lu, Bos. Wis metu borong gitare. Ora ono. Heeh. Ah iki jackmu ki sing bleset ki. Wah. Dam. Dam benane dam, sonmu ngono lho, Bos. Oke. Bisa ra? Oh. Alat Aku alatnya apa? Aku ya gak gitar le. Apa? sampean iso nyekel apa? Lho, gitar iso ngedram, iso ngendang, iso nyepelekne kowe karo aku. Lah lu dadi dalang nyapel dadi musisi jos ya. Lho, rumangsamu apa? Sembarangan. Ya. Aku tak ngenteni kabel sik. Nah, iki kabel. Rek, ayo rek. Mlaku ning tunjungan. Suarane matal. Kuwi lamu nadamu. Suaramu lepasno. Nadamu pasno kene aku musisi lho, kok. Iya. Lah yo, Iya. cocokno kene pas reke. Nah, Rek, ayo rek. nah. Mlaku ning tunjungan. Oh. Yo, ndak kena. Sik, Ada tekmu sing sih, bleset. ra Bos. cocok. Sik, tenang. Yo. Wis metu. Metu warung cah. Mbok cek ora lagi. Ayo. Coba Mas Iko. Ah, Oh. oke. Penak kae lho. Lah, gitar sing asli lho. Wah, iki suaramu jangan nang isin-isin lho. Iki lek ra nang demuk ra ditokne lho ngene iki. Dek, gitar iku tak kene le. Gitar lu aja kuwi. Endi? Kuwi jenenge nyepelekne nek ngono iki. Wah. Oh, ngene terus aku. Apa aku iki? Wis to, sampean iki lek pancen musisi. Kuwi mesti muni ngengkel. Ya, lagune iki jenenge adik lah. Nah, apik. Ya, kaya cilane JB. Ngono to. Oke? Terus lah, anu ecek-ecek. Ah, meno. Kuwi. Lele. Weh. Kuwi kok suwun to Mas Lirik? Ah, Yo, durasi, spasi. iki Yo. ya. Yo. Cek. Lah iki muni iki. Oh, mike sing muni. Itu to le pangandakmu nih. Sik to. Yo. Asik, yang ini iki. Sik yo. Pas. Mas Iko lho. Kok nek aku nyanyi, sampean melu nyanyi. Jajal sik. Dulu aku cinta padamu. Dulu aku memang cinta. Sing nyanyi tak aku.
Jarene nek sampean nyanyi. Sampean mek nyegai. Ya lho. Oh, penak berarti. Kok ya akeh lah. Bisa ora? Ya. Wong awake dhewe kok padane. Iya. Stop! Jajal. Jalan ecek-ecekmu musik sih. G, keroncong G. Ecek-ecek kok. Baik kok. Hei! Hei, Ecek-ecek mulu. Icik-icik. Oke. Ecek-ecekmu jo suwi-suwi. Alon ae manut iki lho. aku seneng aku suwi kok. Lah duotos. Yai. Bisa ora? Dong sini lah. Piye to Mas wis ecek-ecek yo. Oh, iya. Yo. Cik. Cik. Iki lho. Nah, ngono lho, Pak. Ngono lho. Tak jotos lho. Coba dicampur dek urung bar kok. Rasanya ya. Sampeyan eling. Ya. Iya kok pegah marahi apa. Wong aku lagu iki sampean rong lahir wis nyanyi kan biyen kok. Apa gak dibelajari nyanyi ya. Eling. Ya. Iya. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Ya. Nadane iki lho. Ya, ngono lho. Ya. Ya. Oh sak ngono to. Dulu Ya. aku cinta padamu, dulu ku memang cinta. Ya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Ya. Pasno iki lho, Pak. Aja mari emosi to. Ngene apa ndak pas to Mas? Ya, kowe terus ngono. Lah iya iki Bang ya. Kasno. Ora som. Eh, Ora jewer. Bang Ludu. Ya. Gampang. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Ya. Dulu aku sayang padamu, dulu aku memang sayang. Ya. Ku tahu engkau dapat merusak jiwaku. Ya. Aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Ya. Sekarang tak sudah. Ya. Terus. Piye to Mas? Sekarang tak suci. Sekarang tak. Kowe iki ra kuwi. Ora usah ge ya. Aku efek vokal aku ya. Samen Mas. Aku tak Ganti. ngene ndak apal. Samen warungnya dibuka apa to? Wah, wis, nek kuwi kan biyen aku. Nyanyi. Warunge dibuka. Warunge. Dibuka. Ya. Ayo. Ya mek ngarep tok. Ayo. Terus ke. Warunge dibuka. Ditotosin. Endok cangkire. Cangkir. Sampe iso nyanyi apa ora? Iso ngarep tok. Aku sembarang lah. Diteruske kok iso. Diteruske mek. Warunge dibuka, Sik to, cok arep ditotosin. diterus mek sing ngenteni dulur-dulure. Lek ora nglumpuk cok arep terus. Terus bongko kowe. Iso. Ayo tenanan. Warunge dibuka, ditotosin tok cangkire. Cangkirmu dhewe panas kebul-kebul. Nyampleng tenan wedang rondene. Rondemu. Ronde cangkirmu. Peteng remeng-remeng. Aku wis tak krungu. Manis-manis pelayane. Pelayane wedok. Setir lengo Potro. yen dipikir ora lumangsa. Esemane duadu. Manis sekali. Asmane piye? Kok manis sekali iki lho. Esme apa ya, Mak? Bakule gawe mriyang awakku.
Iki piye? Iki piye? Iki piye? Piye? Sendir lenga patra. Yen dipikir ora rumangsa. Oh enak. Warunge dibuka, Bra. ditata sendok cakire. Cakire dhewe panas kebul-kebul. Yo nyambleng tenan. Wedang rondene. Ronden Cangkeme peteng remeng-remeng. Manis-manis belayane. sentir lenga patra. Sing tak pikir ora rumangsa. Ape. Berarti iso nadane iso ya. Oke, siap. Berarti selawate iso. Lek selawat piye, Mas? Loh, lah yo selawate no, kanca. Ayo. Ayo. Sik, aku tak melu ngadeg, Mas. Ben iso berekspresi. Bagus sih iki dik. Nek kaos kakimu bakal lepek ya gila nih. Iso ngadeg tenan to, Pak? Ngono. Aku lek ngadeg suwi kok, Mas. Kuat boyokku aku. Apa Salatullah. to kok kuwi? Gedang kluthuk Aku ndak- diwadahi tanpa Esok kowe kok wis mlumah. Mlumahe mengadakan tangan untuk berdoa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Oke. Tuhan. Gedang rojo diwadahi tanpa Aja ngino yen kowe wegah. Bapak eko Yo. sing digawe jenenge sapa? Sing duwe gawe jenenge Pak Mani. Pak Tarmani. Lali aku. Jenenge Pak Tarmani. Sing dirabeki anake jenenge sapa? Sing dirabeke asmane Mas Andika. Mas Andi. Acarane bengi iki acarane apa? Acarane bengi iki kemantenan. Acarane bengi iki. Eko gendeng. Wah iki dipersani piye akeh lho. Loh, aku wis ngerti kok. Justru dipersan. Loh, ini ekspresi wajah, Mas. Jadi jogetan, loh. Ekspresi jogete kentun mawon. Aku demen joget dhisik. Lah sampean demen omong dhisik apa obah dhisik? Lah aku obah dhisik lagi omong. Greget ya. Suyo ketularan dalang etanan. Ayo. Matur nuwun dumateng Bapak Tarmani ingkang sampun animbali kalian kula. Ampun lali sedaya derek ndedonga. Mugi sedaya panjang yuswa. Allahumma Sholli wa salim ala Sayyidina Muhammadin. ada damai Bismillahi sholatan. laimatan yo Mas Eko Bapak Eko matur nuwun penonton sedaya Ingkang sampun kersa rawuh wonten ngrika. anu kon balik dalang iki mbleset soalé kon balik dalang mbleset soalé sesuk latihannya Pak sesuk latihannya Sesuk niku. Nah. Niku. Kowe kok merintah-merintah aku ya apamu? Cek. Apamu? Niku ora. Ora, sesuk tak. Dua tas kayaknya. Masa koyo bagus-bagus.
Banyak. Banyak. Apa? Banyak. Dek iki sikile ilang saiki kepleset. Ya, Kok duwe bedino temu. Aku sering delok siswa budaya kok, Mas. Ya ya ya. Jadi seorang seniman. Tapi gini, Pak. Piye, Tapi piye? ngene iki. Dadi Angel, awake Pak. iki berekspresi dalam budaya, Iya. ya lewat lagu, ya lewat sembarang. Dadi alhamdulillah ngene iki. Ngene iki kakak. Kuwi asline Pak Eko iki jane iso, ning tok-tok ra iso kok. Eh, Ngono, jajal Mbak. Jajal, Mbak. anu kok, Mas. Puri, puri. Hmm. Pur, Coba. puri. Ken lho, malah TikTokan. Oh, engko tak blokir. Jajal iki selawate iki terus Mas. Terus Mas. Terus. Aminor. Ayo. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adadana biistilahi sholatan Wa ibadah bidawami mulirahi Lho penak. Jelas iki ngene penak kok iso dadak. Eko ya angel. Angel kerasane Makdi. Sesuk latihannya. Cek tok. Iki ketoke wayahe mriksane kok iki. Padha mung iki ra enek suarane kok dingge wae iki lho. Nah ngono kok dengene. Lah sale dhewe mbok nggih. Wis gelas iki dudu teke kok iso. Kena cah cilik-cilik ngono, Pak, sing dolanan teh. Jajal, Mas. Kuwi gitar Mas. Salah. Sesuk lah blasari. Oh nyawa pelek nih bocah. Ini Pak sinten? Pak Tarmani. Tarmani ngersake anu rada cuplikan pramen, Pak. Yo, nyanyi. Nyanyi sik, lah mengke kalih goleke. Oke. Kae adike anu kae. Wah, iki kabeh iso saged tok, Mas. Iso sedaya kok. Kakak, iso kok saged. anu bau cik. Mbak Cik ndak iso. Mbak Ucik gak enak Loh, lho. kok anu to nembe kopoke kupat. Adem kok kono angin tok iku iso. Lek kopoke kuat dredek. Tisu. Ayo, pramene apa, Mas? Yo. Oh, Lagu. Nyanyi. Apa? Barang. goleke sing lawas ning rada hit. Oke, Janda baru. siap. Oh iya. Ayo. Oke. Ayo sak Sik to Pur, kowe kok iya sing janda baru sing Nyapa wong dikon nyanyi to, Pak? Iya no. sing anu apa jajal janda baru? Lah, wis tetak ora tau ndelok YouTube ya. Janda baru sing piye? Deg-degan. Nah, niku lho, Pak. Coba. Get. Hey. Piye to iki bocah? Sakinah. Wah, gawe kopiah. Kaya bandar kluthuk. Kandam. Mbok eling mau yorong slogi. Ayo. Ayo. Tekan. Jajal nggih Pak nggih. Iya. Deg-degan Hop, Puri. Aku pengen goyang kamu sing rada keras lho, Pur. Aduh iki kon. Ora iso keras yo ngadi luweh. Kowe monoton. Ya. Bene monoton ning kene. Sebagai seniman ki monoton di sini enggak masalah, tapi di rumah Ya. itu tetap monoton. Bangsamu. Ayo, Pak. Ya. Deg-degan Kurang agresif, Pur. Ayo contoh nama Ngene, sing ngene. agresif piye? Nah, Aku pertama ngene wong itu ngene kita. Oh iya. Ya. Set. Ya, tiduran. kowe pulamu ngono kaya bututik ngono. Tekan. Deg-degan Oh, ngono ya. Oke. Puri, Hai. Oke. lagi ini samping. Iya. Oke? Ning kira sampean. Ya. Ya. Mah. kalau madhep rono ben dinilai dulu. Mboten Pak Eko ben ning kono Dah. perwakilan. Mosok Aku- wong sepuh mbok paring. Ojo, aku ngadepi iki wis waleh. Ada pilihannya. Ya. Deg-degan Lek ngono sindenku akeh. Ayo, anu to jenenge. Iki. Ayo, anu to jenenge. Meri, Ayo Mer. Ayo Mer. Iki lho urung tau roh lek. Puri aku ceroh bae. Seru ya. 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 Deg. deg-degan Wah, anu
Iki ketok lek sindene jenengan iki bal ngombe jamu gelen ngosek. Dadi Apane Mas Luduk? Sepurane aku wis ora terpengaruh ngene iki. Lah. kan tadi lho. Walan. Sampeyan kuwi nun sewu wis diringne karo Gusti Allah. Nggih, nggih. Mripat ki aja seneng nyawang wong ayu. Nyatane kena azab mripatmu ketetesan arteko to, Dik. Iya, ya aku luwar ae. Wis kena azab. Ayo, nanti lho bocahmu. Masa mudun nguyuh. Ah, itu wis digona iki lho. Oh, kowe iki nyapa kok lugu ki? Loh, Ngarepe di. Gandengane wis puri mosok arepe. Ya bene to. Yo jenenge. Coba. Ya. Rada adeg-degan, Dik. Dik. Ah. Oh, kok. Wis bene. Ben. Wis dene iki sok melek gerakane kaya ngene insyaallah karo Mister Potong apit go ning Malaysia. Dike. Arepe dirapekne karo Datuk. Coba jantung. Bisa. Ya, sikat yuk, jangan apa. Mosok dua iki. Oh iya ini Lah. biar sama itu. Oh iya. Itu. Ayo coba. Se, Mas Puri, Mas Puri. Mbak Puri karo Mas Lidik. Oke. Iki karo Mas Puduk. Oke, siap. Mas. Oke ya, Pur ya. Sikat. Oke, siap. Jal. Ya. Loh, kok tek-teknya apa tuh jam? Duk cek, duk cek. Awas. Adeg-degan. Ayo ini. Gak kayak opak tuh iki. Enggak ya ora apa-apa. Yo kayak opak tuh, bos. Hmm. Ya ini opak itu yo. Iso. Awas, cek wongmu. Tenang. Lulus. Nen. Sikat. Deg-degan. Pur rada mepet lho, Pur. Lek lah gandeng Ojo mepet nyap. Rono lho, ora ngono kuwi. Masih iki wis kagungan. Nggih, Mas. Wah, iya ya. Nggih, Mas. Matamu wis kena azab lho. Deg-degan. Yo ngene lho, Nduk. Wong wedok iki sing halus. Ayo Mas Luduk. Deg-degan dik. Iki ketok bocah ki suwayahe ngendok. Nyapa kok dadak Lah ngendok. kene ya. Deg-degan hatiku deg-degan. Yo. Kowe iki rasa ubah. Iki keluargaku dulu nanti baru keluargamu. Oh iya Mas. Dadi ngene lho, Mer. Lek Iya, Mas. sing reaksi ki keluarga sana, sampean karo Sini Mas. diam. Ah, situ. Oke. Diam. Yo. Teratapan Mas. Nah, kowe lagi keluargamu. Ganti awakmu. Teratapan. Teratapan jantungku teratapan. Aku tunggu kabare. Tak kira Mas sampeyan isih bocah. Ala jebulane sampeyan kudu anyar. Ning kutha Semarang lagi ketemu kok wis wani pegang-pegang. Menyang solo Mas,
Awakmu ngiwon ning rada anu Dik, rada genjotane rada Ya, kepenak jajal. oke. Ya lek sampean kira-kira kurang Wis penak. iki urusana iki lho kok iso. Kok ngurusi teh. Karo aku ae sayang. Ya ya ya. Kowe iki wis duwe sumur bur ngene iki. Aku ya pengen PDAM. Masamu tak tendang Mas Bagus. Mas. Kodok ndek sithik ben ketok. Nah, ayo. Ayo ngono nyenengke. Ayo garwamu. Sampean coba. Ya Mas, ya Mas. Cetok. Piye to Mas? Begitu ngene kok kimplah-kimplah kok geduh gule. Ada ngoder-ngeder. Ya susru pono. Wah, duduh. Seropono Mas, seropono. Ayo kono. Garwamu kuwi. Wah, duduh gule lah. Gajine Iya to Mas? tatapan. Eh, Wes, wes to. tatapan. Coba guyu. Deg-degane ora sita lepuh. Deg-degan dek. Nyapa? Kayak mau nyuloh. Golek-golek to. Golek gaji sing ndi? Purun to, Pak? Tak kasih loh Pak lah purun, Pak. Ya, Pak. Gayane lho. As- Gayane ngadep. Gayane Kayak astagfirullah. ngadep rene to. Irunge. Astagfirullahaladzim. Lah, astagfirullah diparingi yo alhamdulillah. Ya ampun. Deg-degan. Hatiku deg-degan. Kali aku krungu ora nyono aku ora ngekemo apa bener siramu wis kepisan Aku panas, Mas. piye nduk begitu aku ngene perasaanmu pripun Jos. Jos. masih ya jos Iya. Ketinggonku. kae lho Itu lah mesti tanggane iki lho, masa kurang gede lho, lho. Iki lho. Wah, Wah, kimplah-kimplah. meneng ning kono ae. jan kayak pitik horun lho Oh. Pitik horun apa? Pitik horun ki ngene, cilik tapi bundek. Lah ya. Iki gede pitik kalkun. kae ben kae Ya, sampean. Ratapan Mas. Mas. Teko apa ora, Mas? Teko apa ndak? Aku duduk sing kaya dia ya. Duduk. Ya. Teratapan. Teratapan jantungku teratapan kali-kali aku krungu kabare tak kira Mas sampeyan isih bujang ala jebulane sampeyan kudu anyar Duduk apa? Ini bisa sampean. Ya, ning masuk pakai kono kita apa. Duku kasih ning kutha Semarang. Lagi ketemu kok wis wani pegang-pegang. Menyang Solo Mas tuku selendang biru ojo sembrono nang jan aku janda baru Wes jan tenan no. Sitoke Jawa, sitoke Bangkok. Bokok kabruk melayu. Cara pitik. Oh ngalu
ngalung. Birma. Birma. Jenis Birma iki cetas-cetas kok enek wisan del. Brosmu lho, bros. Oke, bros. Iki hewan ciptaan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Terus ke? Siap. Kene. Japada nalong. Sik to, sapa jajal? Iki Lah ya kita. Indri Amarangel. Yo kene. Ya. Mentok tak kaandani lagu nangis sini boyo Ada minta ono kandang baik enak-enak orang mentok wong laguku mega gawe dulu. jajal Nggih, Sundalu. sasenmu dulu Indri. Tri siap ya Pak dan awakmu. Nggih. Aku lek bedakne sampean karo Mbak Yumu kok ora nek bedane. Pawakane ya beda, secara fisik ya padha. Jan wis pokoke ya. Gel, jel, Nggih. jel, Nggih. jel. Dalem. Eh, Piye to majunune? Bocah wedok iki yen grapyak, iki berarti ning Piyayi Kakung ngepenak. Ngono kuwi. Cara saiki namanya itu friendly. Friendly. friendly match. Jadi persahabatan. Friendly match. Jadi pertarungan persahabatan. I don't know. Okay, thank you very much. Wong kok Very max. Oh, very much. Oh, Very bukan much. very much ya. Very Oh, much. ya. Yo nek sampean karo niku mawon aku tak alih niki. ya. Anu sampeyan serabi, Nduk. Dereng. Kok kita koyo wong bobot ngono. Ngoten. Burung ya? Dereng. Ya, Wong wedok saiki iki kurang kontrol dahar. nah, sampean ki nun sewu. Sadurunge ndereke Pak Eko kan maem jarang to. Nggih. Ya lah. Awakmu paling ndak ndek sadurunge ndereke Pak Eko ki mangan sedina mek ping 2. Nggih. Begitu ndereke Pak Eko kan ping pisan, ya toh. Iya. Dadi yen iso Saya kok ra imbang to. Bar loro kok pisan ki lho. tegese kerep lah ndereke tanggapan kan mam terus. Iki wong wedok ki lek ngemil bengi, iki nun sewu lho. Pengaruh. Pencernaan tuh semakin lebih napa jenenge iki lebih cepat. Lemu ki cepet lho wong wedok iki. Bedu karo wong lanang. Melengku nggih. Bengi ngene bar maem diokehi. Ning isuk aku meleng. Apa, Mas? Kudu ndang ngek. Ya lek ra krasa. Ya mesti maksamu. Ora krasa wis piye kok. Kowe omong ngono budi rong piring dhewe lho. Budi tak lirik kok kene loro disok kabeh. Ya iki budi. Rong lho ku lho piringe tak lirik budi rong Gus. piring disok kabeh. Sampal ki nun sewu, sampal ki seniman ndereke Pak Eko. Nah, Pak Eko ki dalang kondang, dalang sing wis nun sewu diajari ning Tulungagung. Oke. Sebagai anggota ki aja ngising-ngisini. Terus ngantek sego terus badhe tas. Ayo di apa tembang itu? Lagune apa, Bos? Nggih. Kusuma Wijaya. Kusuma Sing Wijaya. rada sikrak lho. Ya ya. Rada sik. Nggih Wis mau niki. joi kaya kembang. Nggih niku sikrak lho, Pak. Hmm. Nggih. Jajal sing piye? Anu jel. Sing ndi jel? Jel. Ya. Sing piye jajalan. Kusuma Wijaya ya. Lunging mekar lan semi. Sing apa? Tekanane kurang. Sing Piye? yakin. Apik-apik. Nggih. Jos. Kowe nembang wis terus nah aku tak meneh budi lho. Randi untuk daging ya kolu ya. Wasono. Napa? Wong lek rande untu mangan daging iki mesti panggah kolu. Ning ditenono. Angger menteleng. Ngene. Heeh, nyapa Mas? Kuwi ngelek. Jajal awakmu tak Jajal menteleng opo? ora aku serius kok. Jel, awakmu selama ini urung tak urung tau tak jak ketoprakan ya. Dereng. Jajal aku etok-etoke patike awakmu Kula apa? napa? Sapa Mas kae? Sing di Banyuwangi lho. Si Tanjung. Sri Tanjung. Tanjung. Sri Tanjung garwaning pun Kakang ya. Dulu. Ora, iki mek jajal tok lho. Oh, jajal. Oh iya. Apik apa ndak vokalmu ketoprak? Sri Tanjung garwaning pun Kakang ya. Dawuh Kakang Mas. Iya. Jroning pun Kakang upadi tumbaling praja emas telung gelung. Telung plengkung gumbala telung gelung. Sliramu ngopo wae? Kula napa Pak? Pripun Pak niki ngomongnya Pak? Kowe iki yo improvisasi. Oh, improvisasi. Oh, Sak langsung. tindak penjenengan kula nampung krantos rawuh penjenengan Kang. Ngene. Oh. Sak tindakipun Awakmu. panjenengan.
awakmu nyanyi lagu Kusumo Joyo ki sik. Nah, Ketoprak iku tak jajal sinden anyar. Oh iya Oh, iya. iya. Nek. oh gitu. Mbak Sule. Oh sinden anyar ya ya ya. Iki Sinden anyar piye kuwi? Iki mbiyen melu klub kono. Terus akhirnya terus dikontrak sak musim. Musim duren iki lagi ngene. Wis pas sampean cah loro nyanyi langsung di napa niku samaptaken kalih panitia nggih menika dahara. Ah, iya. Alhamdulillah. Biyen ya kusumaning apa sih, Nduk? Daru. Oh, Kusuma Wijaya. Dadi Kusuma Jaya ki jaya anggone dahar. Pak kok. Iya. Loh, Jangan sabar yen. Apa? Mergo jenengan mengki kalih Pak Tarmani diparingi pasugatan kang khusus apa Mas Luduk? iwak pitik gawan ke Malaysia. Weh. Enak ya. Nggih, mengki dibeleni rimbu. Bangsamu ya ora. Senang ini karo kakek. Cintaku. Sekonyong-konyong koden Mbak Sulis, Mbak Sulis. paring kowe Ayo semakin lempar, lempar mubat sesubar, resik tur antir-antir, yen rapat dosen dina ning sirah liyan. Cintaku. Sekonyong-konyong hari batang durung temok wangi panjang, modal bensin seliter, motorku tak sekater, tak ampiri ayo tak Niku wau wonten piweling saking keluarga besar Pak Pak Tarmani. Tarmani, Oh. Mr. Victor ngersakaken solawat Jibril. Nggih, Ah mangke Sing pripun, Mas? Mbak. salah. Salah Jibril ora iso jane ngisini-ngisini. Sing Pak. piye? Sing piye, Ris? Sing Gak tahu. kamu itu apa enggak tahu? Kamu itu Nah. dikontrak loh. Hmm. Kamu itu sebelumnya ikut MU, sekarang ikut Newcastle. Kamu dikontrak. Ini selama musim angin ini kamu dikontrak sini. J, Oke? nanti Iya. dipun tujuaken wonten manten. Nggih, nggih. Oh, nanti aja. Nanti kalau nanti diganti aja. Ya. Sallallahu alaihi wasallam. Niku lho. Nah. Sulis Dalam Mas. Tulis ora iso. Nyapa? Tulis kok nyanyi selawat ra iso. Lho iki haleluya. Oke, atas nama Tuhan Yesus membawakan selawatan. Sulis ya. Atas Iya. nama Bapak. Bapak. Oh, ora apa-apa. Tapi saling menghormati. Ya. Ya, Lis ya. Iya. Saling Kamu menghormati jangan karena mengece saya loh tidak ya. loh, tidak mengece, Lis. Saya itu tidak mengece, tapi saya itu lebih ke berbhinneka tunggal ika. Jadi ngeten, Pak, budaya itu kan majemuk. Enten sing Muslim, wonten sing Kristen, wonten sing Hindu. Jadi enten sing Buddha ini pemersatu bangsa. Betul. Kita betul, Pak. Lah awakmu apa? Kulo nun sewu, kulo Ini kejawen, Pak. lah. Lho lek kula pancen kejawen, Mas. Kejawen. Mboten napa-napa. Islam. Ya. Kejawen niku enten kebatinan, Nggih, kok kulo- Sabto Darmo, betul. Saya pangestu. itu lebih kebatinan, Pak. Oh iya. Jadi anggar pengen apa-apa lu tak batin. Cekane. Ayo Zal, Mbak Sulis. Tembangnya Piye, apa? napa, Cek? Pak? Lho, kula manut. Bebas. Timbang pilihan kula luwih apik Nah. panjenengan sing ngersakne. Oke, Sing sampai milih. di kontrak ini iki berarti saya secara skill mungkin wis diakui. Iya, cara pemain ki wis Ya. wah kelas wis. Wis pro, high class. High class. High class. Buatan nonton pangundutan. Ora enek. Enek oh yo. Nyapa toh? Enek oh yo tak prioritaskan dirimu. Lah iya enek pamundutan selawat Jibril ki mau lho. Kak cocok. Iya Jo aku ndak bisa. Nah, sampean apa wis bebas, Lis, bebas, Lis. Apa? Kok gibas piye toh Mas? Kibas nyelitak cengelmu. Bas, Bebas. buka bas. Bas, kita kok enek magnet karo kamu. Bebas. Apa? Niki napa Pak sing Sing rame, Lis. langgam napa sing rame napa sik toh aku ki nari dalangi lho. Dalange iki manut aku. Nyapa kok sama manut sampean? Mergo aku duwe utang dheke. Utang napa utang budi. Utang Utang budi. budi. Lagi budi akhirnya lho. Lho kok Eh. telung pire yang budi. Tembangnya apa? Oh. Wah kok niki sing langgam napa sing Lawak. rampak? Mbak. Lawak. Lawak lah niki pun enten. Sing rada keras sithik. Keras. Sing keras. Keras, Mas. Awakmu tak segekne aku ya. Bokong semo kae. Ojo ojo ojo. Apa? Sing lagok keras tapi tradisional. Hah? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Iya, ayang-ayang. Mesti apik. Mo. Mesti apik. Aku ning dinti ayang-ayang lho Mas. Mesti meneng kelingan ora. Kuwi anyang-anyangan. Kelingan ora mulai ke Solo kae terus dileri karo titik kae. Iya. Ayang-ayang. Mesti apik. Ya sepinten Mas? Nadane Mas. Do
Duitnya karo sampean ya. Ya, Tenan? ora. Apal? Aku dhewe harus ya biasa. Lho iki lanang wedok lho. Ya ya. Tenan. Dewi. Ora iso iki duit tok. Ya ya. Nek harus sulis iki. Ya ya. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula anggen kula lampah tresno datan kendhat saking coba Tak rewangi, tak pateni, laire tresno kang suci, kasunyata kangeku, lamun isih nyawiji. Sing sitok ya iso nembang terus Mas. Ah. Nggih, sampun Pak Eka. Terima kasih jeng. Tulis wae sesuk tak geki lagu ya. Ya ya ya. Apa Sulis. Mas lagune? Lagune ade wis pokoke. Sing lagune kae lho. Sulis putih. Niku turi Pak. Durasi. So. Sampun Pak Eka. Terima kasih. Wis, Sama-sama. sama langsung mulih ning klubmu kok lho. Nyapa to? Oe etobel wong lakan tulang ngomong. Iki bojo. Napa Mbak Yupah pindah. Diri sama Mia. Mia. Blonjo ning pasar gempuk. Rondo kanggoku sing penting ra rembug. Niki mau enten sing ngersake anu Mas. Apa? Sholawat Jibril. Nggih. Ya. Kok dipun ketunaken Mas Andi kalian Mbak Endang. Sik piye Rin? Helm. Iki dadi anu Mas, ada setengah tembangan religi. Mungkin gitu. jangkepe budaya niku dasare kudu wonten agama. Agama, Pak. Anu alamatnya anak soleh piye Mas? Alamatnya anak soleh ning ndi? Gak ada Pak, aku alamat kayak anakku ora tak goleki Pak. Kok golek alamat anak soleh iki golek soleh dhewe. Sing penak golek ana alamate Salim. Mas Buti pas mangan rong piring etirui. Terus tenger. Modele tenger. Tingkup per anu no. Ngene. Ayo jal. Sholawat Jibril. Ayo Rin. Oke, langkang penak. Yo. Pembukaannya piye Mas? Kanca-kanca musisi pembukaannya anu ya. Oke ya. Yo dadoske. Slow. Iki pundutane saka Master Victor uga. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan kemanten bisa Amin. berbahagia lahir batin dan keluarga Bapak Tarmani juga diberi kesehatan panjang yuswa. Penuh dengan kebarokahan. Ya. Enggak, datang lagi. Nih.
Sayyidina Muhammad. Yes, alhamdulillah. Iki tembang iki minangka dadi sono ya doa dari penjenengane Bapak Tarmani saged kasembadan Mas. Nggih, nyatane Iya. sampun kasembatan dapke putulan putrine Amin. kan mugi-mugi kasembatan insyaallah beliaunya benjing kuntur nyambut damel wonten ing Malaysia malih insyaallah kedepannya akan lebih menyejahterakan keluarga besarnya. Terima kasih. Nggih, Awake dhewe gegeculan Siap. tetembangan Nggih. gitu. Luk-lukan niki mau Nggih. sarana untuk menghibur warga Mas. Betul. Mboten duwe niat melecehkan Betul. utawa ngelokke Nggih. utawa niat pegel karo seseorang mboten. nggih. Ning kabeh niku semata-mata hiburan demi gayenge suasana. Saestu. Pramila menika mboten nuwal kesalahan lan kekilapan cumondok kula lan panjenengan sedaya. Mergo Nggih. menungso kang urip ning alam donya menika wis duwe tugas masing-masing. Nggih. Jenengan ngibur warga masyarakat, kula nggih ngibur masyarakat. Enek wong sing nyenengne wong, enek wong sing gawe guyune wong, enek wong sing gawe marme wong, lan enek wong sing gawe maido wong, lan enek wong sing gawe nesune wong. Niku wis jatahe dhewe-dhewe. Dadi Nggih. ade ora usah nesu, mergo karo Gusti Allah niku wis duwe jatah gawe gloning wong, gawe nesune wong, maido wong niku wis duwe jatah dhewe-dhewe. Nah, Kula minangka saking menika. nggih. Sak pungkure pargan nika mugi-mugi sedaya diparingi sehat walafiat. Amin amin. Nggih Bapak Tarmani ya mboten wonten sanes kara, mboten wonten alangan, mboten wonten pambeng, jaya sehat, Amin. panjang yuswa lancar Amin. rezeki. Kemantene Mas Didik. Insyaallah menapa ingkang dados sedyanipun ingkang dipun jangkah Gusti tansah maringi ridho lan hidayah Amin. sedaya pinanggih barokah. Amin. Mas Luruk. Sing nanggap selamat, sing delok selamat, tangga tepalu selamat, sing dodol selamat, sing tanggap selamat, muga-muga sedaya pinaringan selamat berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah kapan-kapan Amin. panggih malih Mas. Siap. Terima kasih ayo Dok. Terus ke laku Dok. Terima kasih ya.